Lah tapi aku ora duwe duit iki. Lho. Kowe duwemu apa? Ngene wis. Iya, piye. Lek aku pitikku menang, aku kek ono duit. Yo. Tapi lek pitikku kalah, pitikmu sing menang, Terus aku taruhanku duweku gur nyawa. Duwe gur nyawa. Mbah, aku pitik nyawa. Yen to kalah, nyawane kang ditebas. Yuk. Delok linjike gulune apa mek. Aku mbok ketok guluku gak apa-apa wis lah aku Yo. kalah. Yen aku kalah, duit totane yo. Iya. Sak jaluk. Sing mbok Ayo. ngomong iki bener ya. Iya. Disakseni wong akeh lho ya. Iya. Ayo, Mul. Yo. Ayo Mul. Kowe iki Alex. Siap. Ayo Alex. Sora. Arep. Ucul. pitik. Di pitikku mau. Sora. Di pitike. Kepliak. Ayo. Sora golor. Koroyo. Sora. Hei, Alex, menang kowe Alex. Yo pitike. Ayo. Nong tengah. Ayo. Ya pakire. Ayo Alex. Hei, Pitikku menang. hei, aku solo kilo. Ayo. Balik ini. Sun sekeri. Ayo. Yo Hei, Cici Laras. Hei. Ndak akoni. Pancilan. Pitikmu apik. Yo, pitikmu menang. Nong Pitikku menang. Hei, Ya ing dino iki kauripan. ndak jaluk, ndak tuku. Wenehno. Ngapunten. Sepisan kas ditarungke, ditentokke. Ya, piye? Ditarungke, ditempukke, ditentokke. Yo, ayo ngarepan. Pinggir-pinggir jogon le. Pinggir-pinggir jogon. Hati-hati. Ayo, Awas. jago iki. Kepliak.